Ya Allah, tapi luar biasa ya jenengan. Tapi enggak tersinggung ya dengan bahasa saya yang sering kayak gitu itu? Alhamdulillah enggak. Terus kan di majelis ini semuanya rata-rata mohon maaf bajingan. Kowe ra oleh nesu. Sing muni bojone jenderal. Aku padahal ora ngomongi lah aku. Tenan aku ora ngomongi aku. Wah, aja nesu karo aku. Ngono asu nyatru. Sesuk kowe cetha aku ngono nesu iki tenan iki sing ngebrek guse iki. Aku ora ngerti lho, bukasan hidam urung jagongan karo aku nek bunyai matur ngono gak mungkin wong bunyai nek cah elek kaya apa iki lho. Le kae apik aja kok lokne. Kabeh wong iki wis mungke bunyai apik kabeh. Masyaallah gak tau duka. Padahal kuwi ya kaya ngono polah murah karo karuan kuwi masyaallah. Anake wong diculiki. Masyaallah. Iya. Ya saya tahu Gus. Tahu kalau ya maaf ya, yang di sini kan semua bajingan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah atas izin Allah saya bisa berada di sini Gus. Alhamdulillah. Jenengan rumahnya mana? Saya aslinya Balikpapan. Asli Balikpapan, terus? Kemudian suami saya berdinas di Kodam 5 sebagai Kasandi. Kasandi ya. Kepala Sandi Cyber. Oh, Kepala Sandi Cyber. Siap. Itu tugasnya apa ya ngene? Walah kowe kaya ngerti-ngerti ya. Cyber-cyber itu ya. Cyber-cyber, heeh. Kaya awakmu iso kebobol atimu we. Lah. Iya Bu Kasan Sidam. Ceritanya gimana? Jenengan aslinya Balikpapan. Siap. Terus menikah? Saya menikah kemudian penempatan saya di Surabaya. Jadi saya sebenarnya nggak tahu siapa Gus Iqdam. Jadi ajudan saya yang di sebelah Gus itu. Ya agak ke sini ya, saya biar bisa lihat. Jadi ajudan saya cuma bilang gini, Bu, Gus Iqdam, cuma bilang gitu waktu di mobil. Siapa itu Gus Iqdam saya nggak peduli. Emang siapa tuh Iqdam? Setelah dia bilang seperti itu, waktu itu di hari Kamis. Malam Jumat setelah Yasin, tak kenapa saya pingin banget tuh ambil handphone. Terus saya scroll lah, saya ketiklah Gus Iqdam. Pas saya buka di bab yang ada Antun itu, Antun bilang gini, memperjuangkan apa? Tidak perlu memperjuangkan mati-matian, sedangkan itu tidak dibawa mati. Yang saya alami saat ini, saya sudah memperjuangkan sebuah jabatan suami saya. Dalam artian, saya dilayani, saya punya pasukan, apapun dilayani. Tapi saya tidak pernah merasakan, saya bahagia, tapi saya kayak nggak punya iman. Saya sholat, saya ngaji, saya puasa, tapi saya nggak ada rasa masuk kanan, keluar kiri, udah gitu aja Gus. Ya. Setelah lihat Gus 2-3 kali, terus ngedengerin apa itu arti syukur, syukur yang sebenarnya, Insya Allah dari hari Kamis sampai detik ini saya nggak pernah berhenti untuk menangis ketika Antun menguapkan, maksudnya memberikan ilmu agama. Jujur saya alumni pesantren, tapi saya tidak pernah mendapatkan apa ya Gus. Nggak pernah ngerti agama. Saya baca Al-Quran tapi saya nggak tahu maknanya. Masya Allah. Tapi ketika Antun bilang, lain syakartum la zidanakum wa lain kafartum innal dzabila syadid. Saya selalu bersyukur tuh, tapi kok aku nggak ada tenang. Ternyata betul ya, kalau kita syukurnya itu syukur dalam artian apa? Nikmatnya itu dibuat apa? Tujuannya itu apa? Kalau cuma jabatan hanya untuk pangkat, Pangkat terus disanjung, dipuji. Besok juga malaikat Israel kalau misalnya nanya posisimu, pangkatmu apa kan enggak. Itu yang selalu terngiang di saya, astagfirullahalazim. Terus saya bilang ke ajudan, saya nggak mau tahu, cari lokasinya Sabilu Taubah. Terus Gus bilang gini, ini dekengan pusat. Kalau saya, mindset saya dekengan pusat itu adalah Mabes TNI. Apik iki, apik. Saya kan nggak salah kan, saya nggak salah dan saya gengsi untuk tanya sama ajudan saya nggak mau tanya. Saya nggak mau tanya sama dia. Saya baca lagi dekengan pusat. Kemudian ada lagi kalimat ST. Kalau di kami, ST itu surat tugas. Masa iya, ini. Masa iya Gus Iqdam yang saya tidak kenal di kalangan TNI dapat perintah, dapat surat tugas, kemudian viral. Terus saya lihat lagi TikToknya, karena saya tuh tidak pandai untuk menggunakan bahasa Jawa, jadi saya ambil yang setiap ada bahasa Indonesianya. Kemudian saya sampaikan, hari Senin saya mau ketemu, gimana caranya, pokoknya saya mau ke TKP, ke sini. Tempat kejadian perkara. Awake dhewe yo, mangga ngerti, Pak, awake dhewe. Sampai suami saya ngapunten Gus bilang, ya. Dia itu masih muda. Biasanya itu kalau Gus itu kan sudah sepuh, J. Wow. Pak Dewi. Alhamdulillah. Bagus ini, bagus. Nggih, bener. Bukan masalah mudanya. Bukan masalah ngapunten parasnya, semua kan bisa luntur ketika sudah menua nanti. Tapi, itu loh. Tapi ilmunya itu yang tidak akan pernah bisa hilang, berapapun itu yang diberikan beliau. Saya bilang Bu, ini kalau kita nggak minta tolong dan Ramil atau Dandim, karena tempatnya selalu penuh, jamaahnya banyak. Yeah. Kemudian saya langsung hubungin Dandim, saya minta tolong dan Ramil ke TKP, rupanya beliau dari jam 3 sudah di sini. Masya Allah, luar biasa. Terus saya sudah bilang, ayo pokoknya segera, saya nggak mau ketinggalan babak pertamanya. Yang ya itu Gus. Terus suami saya bilang, jangan karena mudanya kamu datang ke sana. Tapi saya restui kamu karena kamu untuk mencari ilmunya. Karena jujur Gus, selama saya menikah dari 2005 hingga 2023, baru dimulai dari hari Kamis kemarin hingga detik ini baru saya berjamaah sama suami saya. Masya Allah. Luar biasa. Luar biasa, Masya Allah. Dan perasaan panjenengan ketika sudah ketemu saya, tahu jamaahnya ini segini, terus komentarnya gimana Bu? Bu siapa Mang? Ali. Bu Erwan Pak. Kasan Sidam, Ibu Kasan Sidam, gimana? Saya bersyukur Gus, mungkin kalau kebanyakan istri-istri pejabat tujuannya hanya kepada guru, yang viral, kemudian selfie, kemudian pulang. Tapi saya tekadkan untuk terus mengaji tiap malam Selasa. Siap, siap. Semoga istiqomah. Ini tadi berangkat dari Surabaya. Ya betul. Lah ngerti ngono ngopi ning Surabaya cah-cah ditinggal. Ngopi sama suaminya diajak, istri saya kan ikut tadi. Ning ikut. Cah-cah marah. Alhamdulillah. Ya tapi maaf kalau malam Selasa ya kayak gini. Orang-orangnya kayak gini. Tadi kebetulan saya diajak sama Bu Nyai keliling seluruh. Oh tadi? Siap, tadi sudah? Siap sudah. Masya Allah, saya makin Allahu Akbar. Ternyata, dan saya tahu semua kisah Antun dari kecil. Iya. Maksudnya dari 7 jamaah di tahun 2018 hingga mengikuti loh beliau. Saat ini. Karena suami saya bilang gini, bisanya ya Gus ini buat kamu terus menangis selama 1 minggu. Masya Allah. Karena jujur saya walaupun didatengin ustadz apapun, saya nggak bisa. Maksudnya I don't care, bodoh amat. I don't care, you know. I don't care, you fresh care. Alhamdulillah, ngaji happy ya Allah. Tapi luar biasa ya Allah. Seminggu loh, beliau ndelok aku seminggu lho nangis bendino. Lah kowe ngaji tahunan malah cengeng. Nyawang guse ngono. Gus, ning ndi Gus? Iki piye to iki? Beliau ini lah. Beliau ini loh, dari tadi beliau hampir nangis terus dan ya hampir nangis terus. Ketemu saya masih pakai jaket, nyangklong tas, pulang dari Surabaya. Saya bingung sama Bu Nyai, dikinikan sama Bu Nyai. Ini dari Bu Nyai yo, ini istrinya jenderal. Oh nggih kula ngono. Beliau sudah berkaca-kaca. Matanya ini sudah berkaca-kaca. Lah nek awakmu roh aku ngono. Tuku bakso ngono. Napa, Gus? Ya apa-apa. Tapi kemarin saya ngaji di Gresik itu, Masya Allah, mobil wis meh kudu malik tenan. Tenan wah ya Allah, wong pengen banyak ya ternyata orang pengen ketemu saya ya. Ning aku kira krasa, ning iki nek sing ngrungokne wong ratek cetha ngono ya ngono dikira, wah Gus Iqdam itu meninggikan dirinya sendiri. Aku kira nyongko ngono lho, lol tolol. Iya. Iya, saya itu nggak tahu kalau saya itu kayak gitu ngono, nggak aman ngono ya aku wis iki mang Mas Subur ngene, Gus ternyata TP sudah nggak aman jenengan. Oke, golek nggen delik liyane aku ya ngono. Lah aku kan seneng delik saiki. Mumet masamu, beh. Kesel tenan. Loh, tapi kan Bu Kasandidam, saya itu kan kadang ngajinya bahasa Jawa. Panjenengan paham? Saya malah lebih paham kalau jenengan bilang kasar kayak tadi kayak. Oh kasar, oke. Okay. Siap. Iya toh? Cocok karo Mas Huhu iki. Biasanya kan kalau guru-guru maksudnya majelis itu kan yang santun, sopan, kalamulnya baik. Iya. Yeah. Kalau Antun kan enggak, yang tolong. Aduh. Kalau antum bilang tolol itu loh, ya Allah. Majelis itu biasanya baik, alhamdulillah. Lah anak-anak ini semisal saya halusin seperti itu, dikira saya mendukung. Alhamdulillah, jenengan niku mendem saya. Jenengan niku nyanyi saya. Wong niki dikasari kaya ngene ya jek panggah rung mari ya. Masya Allah. Nek nirakati sampai ra tau turu ae panggah rung mari-mari. Tapi ya luar biasa. Kapan-kapan Bapak diajak ke sini saja, Bu Kasandidam. Kapan-kapan. Baik. Nanti kalau pas rutinan terlalu pengap ya lain waktu aja. Atau baik, saya nanti tak ke Surabaya. Siap, terima kasih. Ya, saya daftar TNI bisa ya? Bisa. Bisa. Tenan. Kan aku di TNI tenan. Mas Jalal gak dadekne dan Ramil. Panggah kacamatanan. Domongi aku ki budrek kok bengi-bengi lho panggah kacamatanan. Ki enek apa ya? Ngedeni tenan. Tak angkat dadi dan Ramil ya toh. Heeh, Gus Jalal. Oh, mata-mata Gus Jalal bahaya Gus Jalal. Ya Allah, tapi luar biasa ya jenengan. Tapi enggak tersinggung ya dengan bahasa saya yang sering kayak gitu itu? Alhamdulillah enggak. Terus kan di majelis ini semuanya rata-rata mohon maaf bajingan. Kowe ora oleh nesu. Sing muni bojone jenderal. Aku padahal ora ngomongi lah aku. Tenan aku ora ngomongi aku. Wah aja nesu karo aku. Ngono asu nyatru. Sesuk kowe cethok aku nesu iki tenan iki sing ngebrek guse iki. Aku ora ngerti lho, Pukasan Sidam urung jagongan karo aku nek bunyai matur ngono gak mungkin wong bunyai nek cah elek kaya apa iki lho. Le kae apik aja kok lokne. Kabeh wong iki wis mungkin bunyai apik kabeh. Masyaallah gak tau duka. Padahal kuwi ya kaya ngono polah murah karo karuan kuwi masyaallah. Anake wong diculiki. Oh, masyaallah. Iya. Ya saya tahu Gus. Tahu kalau ya maaf ya, yang di sini kan semua bajingan. Kebanyakan. Tapi ya alhamdulillah ke komentar jenengan sebagai istrinya pejabat lah, ya orang yang serius ya, jenderal. Anak-anak kayak gini mau mengaji gimana Bu Kasan Hidam? Komentar jenengan ini biar motivasi. Kan kita tidak perlu melihat masa lalu, tapi masa depan. Siap. Gayamu loh, masuk. Yo genah masa lalu memblotong kabeh. Iki jan koyo entuk bela, tapi yo benano. Aja mek gur masuk-masuk tok, persiapno nggih masa depan iki piye, ngono lho. Aja mek masuk-masuk, iki aku yakin. Jenengan setelah ini saya yakin viral loh. Viral sedunia. Dunia. Iso-iso FYP nggo Pukasan Sidam ini. Kata Bu Jenderal. Kami baji. Ya gak apa-apa. Kuwi mang nek cara sing muni badal tenan, metu kok kene iso memet. Tapi ya ini bojone jenderal kok. Kalau kamu ingin telur latu-latumu hilang satu, ya silahkan. Alhamdulillah. Tapi ternyata banyak ya Pak Dandim ya, Pak Danramil ya. Yang pejabat-pejabat sudah mantau itu banyak ya ternyata ya. Mantau. Tapi komentarnya gimana kalau menurut suami panjenengan itu? Anak-anak ini loh, anak-anak perkumpulannya anak-anak, bukan saya. Kan nggak semua. Maksudnya gini, yang buruk itu pasti bisa berubah kan? Ya, gak selamanya buruk dan gak selamanya orang baik itu akan baik terus. Iya. Semuanya kan pasti ada di atas, ada di bawah. Mungkin sekarang pangkat suami saya lagi tinggi, bisa jadi merendah. Begitu juga dengan majelis yang di sini. Dari hal-hal yang tidak baik, dari bajingan, jadi lebih baik seperti itu. Sama seperti halnya kayak saya, Gus. Kata-kata bajingan itu sering diulang aja. Kan itu ya guyon. Itu kan bahasa dari Gus, kan saya lihat di TikTok. Oh iya, saya dari Badol itu. Iya, dari Badol itu. Jadi majelis ini tuh tidak hanya orang yang baik, yang suci itu enggak. Dari yang tidak baik bisa kok jadi baik. Nah, seperti itu. Ya, tapi saya sering bilang ke teman-teman ini, jangan pernah menyesal karena masa lalu panjenengan, karena seseorang yang memiliki masa lalu buruk terkadang bisa menciptakan masa depan yang terbaik. Pokoknya yo kuwi mang, gelem berusaha tambah apik, benahi dari masalah-masalahnya digunakan sebagai pelajaran hidup, tidak hanya acuh tak acuh. Insya Allah orang itu akan semakin menjadi orang baik. Yo iso dadi wong mulya barang. Alhamdulillah ya Allah. Kira-kira ada pesan lagi sebelum saya lanjutkan Pukasan Sidam? Pesan? Enggak ada. Wong garangan. Oh iya, saya bilangnya garangan. Saya tadi sampai ditanya sama teman-teman yang ada di Surabaya. Enek tante-tante tim Pajero ngono kuwi takok. Loh, kok iya to we? Biar kok bojone wong-wong Pajero iki biasane nek nyeluk cah-cahe tante. Ora kaya pikiranmu anggere nek tante ngono wis pikirane ngeres e. Lah iki lho termasuk wong tolol iki ngono kuwi lho. Dadi tante-tante kuwi nek takok ngene, "Gus, garangan itu apa sih?" ngono. Garangan ini apa? Aku bingung takoni. Lah jiber mlaku unuk-unuk. Lah ini garangan aku ya. Alhamdulillah, ora teko kabeh wong iki. Ini orang soleh semua ini, orang baik, tiap hari itu jamaah. Air miras itu loh, nggak mau ini. Minumnya air putih, air laut. Ya, air laut, peceren itu. Kula niki gumun loh, Bu Kasan Sidam. Saya itu heran dengan anak-anak ini. Kok ada orang soleh kayak gini? Malam Selasa ngaji, di rumah deres Al-Quran. Masjid ini loh, ini full jamaah. Ini ahli adzan semua loh. Bahkan ada yang ingin diadani ini. Ya udah gitu aja Bu Kasan Sidam. Kira-kira ada pesan nggak untuk teman-teman yang ada di sini? Terakhir. Don't judge the book from the cover. Apa itu? Jangan melihat hanya dari casingnya saja. Wah. Karena kecantikan yang benar-benar istimewa itu adalah inner beauty. Wah. Jadi ora kok mek gur ngeprang-ngepreng editan wajahnya polesan. Nah. Tapi yo nek wis kadung kepepet kaya awakmu memang kudu diedit. Ketarane kok wis apa eneke dol-dolane angel. Memang kita harus melakukan keadaan darurat, ngedit itu wajib. Lho tenanan. Nek wis nek diengkel kaya apa piye wis ditata kaya apa dihubengne kaya apa ora kenek, ya udah memang harus diedit. Itu darurat itu. Namanya darurat rai itu. Ora-ora. Wis to. Wis pokoke awakmu dadi wong tulus, dadi wong ikhlas, insyaallah bojomu ayu. Ya udah, terima kasih ya Bu Kasan Sidam. Ini nanti ngajinya nggak lama-lama ya. Pas cuape habis ini ke Surabaya lagi saya. Nanti besok tak mampir ke rumah jenengan. Gimana? Siap, baik. Surabaya ya besok. Ya. Siap. Sama itu coba tak cari peluang daftar TNI. Iya tak? Badol. Ini TNI langsung pangkat dhuwur ta. Nggono lak seleh ning Koramil Udanawu. Karo nyekel hadroh ini. Gitu Pak. Lagi alhamdulillah anak-anak yes, lumayan minggu alhamdulillah ya Allah. Terima kasih Bu Kasan Sidam, terima kasih. Semoga kapan-kapan jenengan bisa main ke sini. Amin. Lagi putranya berapa Pak jenengan? 3. 3. Cewek, cowok, cewek. Oh itu. Lah iku nek kowe pengen dadi mantune jenderal ya ora kudu TNI, minimal pantes. Lah. Minimal pantes lah. Ya PR sementara sregep ngoco. Pun ngoten mawon nggih. Kula seneng gojloki arek-arek niki. Gen sehat awak kula niki rada lemes. Ya salah satu tombone ya kuwi maido. Alhamdulillah penak sing maido ya lho. Alhamdulillah pun ngoten mawon nggih. Iya, terima kasih Gus. Nggih, alhamdulillah. Tepuk tangan buat Bu Kasan Sidam. Luar biasa. Semoga berkah kehadiran beliau, beliau ini semakin tenang, semakin bahagia dengan kehidupannya, dan yang paling penting semakin istiqomah untuk beribadah. Karena ada suatu hal yang harus kita perjuangkan mati-matian, yang kita jaga sampai mati, dan kelak kita bawa sampai mati, yakni adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Gimana cara menjaganya? Yaitu dengan mengaji, dengan kita itu bersolawat, dengan kita itu berkumpul dengan orang yang soleh, dengan kita itu berkumpul dengan ulama, dengan kita itu berkumpul dengan orang-orang minas solihin dari golongan-golongan orang soleh. Insya Allah kita akan berakhir dengan husnul khotimah. Artinya apa? Berakhir dengan membawa nikmat iman dan nikmat Islam. Dan salah satu caranya ya seperti ini Bu Kasan Sidam, kita ngaji. Karena dengan ngaji tanpa diakui, keilmuan seseorang itu akan semakin bertambah. Karena dengan ngaji, keimanan seseorang itu juga akan bertambah. Dan janjinya Allah apa? Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajatnya orang yang beriman dan berilmu. Maka dari itu, kalau di logika, sebenarnya kiai-kiai itu usahanya apa sih? Coba selidiki. Mungkin hanya punya kantin di pondok pesantren. Kadang itu ada kiai yang khos itu mah nggak punya usaha apa-apa. Bahkan kalau dapat padi dari sawah untuk santrinya. Bunyai ini kula mikir logikane. Bunyai ibu saya ini. Ini nek panen nggih ngopeni santri. Nggih ngerti dhewe santrine Bunyai. Saudara Angga itu waduh makannya banyak. Tapi ya enggak, tapi Angga niku dilalah duite ya akeh, kadang ya marung barang. Nah itu tapi ya enggak habis-habis. Bunyai itu untuk ngopeni santri-santrinya itu panenannya sendiri. Tanahnya sama abah itu wis ngopeni santri-santri. Kok yo nganu. Ternyata ya itu tadi barokah. Barokah. Jadi sesuatu itu yang barokah dengan yang tidak barokah itu beda. Makanya jenengan sebagai istri pejabat, saya yakin mungkin suami panjenengan biar fokus saja untuk menata pekerjaannya, jenengan yang bagian tirakat. Tirakatnya apa ya? Gini, berkumpul dengan orang soleh, bermajelis taklim. Yang soleh bukan saya loh di sini, ini loh Badol, Mbok Reza, Danu, Blonceng, Mas itu soleh semua ini. Kalau Gus Jalal ini juga belum soleh, belum soleh itu ya. Lah tapi dengan berkumpul seperti ini, ya itu tadi yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Loh ini jangan telateni. Saya sering itu walaupun sudah populer, tapi kamu harus bisa memaknai dengan benar-benar. Loh, contoh nggak usah jauh-jauh. Siapa dulu Badol? Ada yang kenal sama Badol? Diingi jalan-jalan nopo iku? Badol ini kan nganu. Bu, iya pendekar itu loh, PSH HW. Aku ndelok ning Surabaya masyaallah viral anakku iki, alhamdulillah tak lektruk. Nah. Loh, Mas Danu dulu apa banyak yang mengenal Mas Danu? Sekarang saya ngaji di Gresik kemarin, Mas Danu, oh, rakyat mulai perawan sampai mbok-mbok. Tapi dulu saya bilangnya cuma seperti itu, tak kumpulkan, wis toh, tenang. Pokok nek malam Selasa, malam Jumat aktifo, terus sing ikhlas. Nggak pernah dapat bayaran ini. Diniati golek ngilmu karo ngandelni iman. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat.